Sugeng injing sedir ingkang kinasih sugeng pepanggian malih kalian renungan padinan GKji Perwantara Sabtu Wage kaliolalas April kali Hewus langkung Kawa Sening Kaula hariasi muliaati saking pepantan bulu Kerto rennungan injing menika kapbetik saking kuloses tunggal ayat sanga ingkang mekaten Sabtanipun Gusti Marga saka iku wit aku oleh pawarto mau, ora pegat anggonku hungakake koe, Kang tak suwun supaya koe kaparng ana sakkabehing kawicaksanan lan kawruh, kasukman kanggo nyurui bab kersaning pangeran kang kalawan sempurna. Rahayu sabenben ingkang mirengaken sabdanipun Gudi lan dipungatosaken, wonten ing kesang padintenan Husiana. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, kathah tiyang ingkang rumaos mangertos gegayutan kalian perkawis-perkawis ingkang -perkawis sae lan kedah dipun lampahi ing pigesangan menika. Nanging emanipun mboten sedaya tiang saged ngecakaken berkawis-perkawis ingkang sae menika wonten ing gesangipun sedintan dinten. Wonten ing gesang bebrayatan, ing antawisipun para warganing be braat sami mangertos, bilih gesang ingkang Sumanak, kebak ingih katresnan lan ngapur ing ngaapura kedah kawujudken. Sanajan Mekaten tumindak kados mekaten menika boten gampil dibun lampai nyatanipun wonten e wonten kemawon tukar padu lan cocongkahan ing antawi sibun warganing brayat migatosaken kawontonan ingkang kados Mekaten para warganing brayat merloaken kawicaksanaan lan kawruh kasukman supado saged ruppi menopo ingkang dados kersanipun Gusti Allah Sedere ingkang kinasih Nnyumu rupi menopo ingkang dados kersanipun Gusti Allah menika boten gampil menawi wonten ing rumaus Nnyumuruppi nyatanipun ugi rumahos Ruaus kewetan ngecaaken wonten ing gesangipun setinten tinten Prkawis ingkang kados mekaten menika dipun rumaosi dening Rasul Paulus. Pramila, Rasul Paulus ndongaaken para umat kagunganipun Gusti Allah ing Kolose supados saged ngwujudaken tumindak kang dados karsanipun Gusti Allah. Ing Rasul Paulus nyenyuwun supados warga pasamuan ing keparingan kawicaksanan lan kawruh kasukman kangge nyumrupi bab kersane Pangeran kang sampurno. sampurna. Sedhereng tumrap para umat kagunganipun Gusti gadahi kawicaksanan lan kawruh kasukman menika pancen saestu dipun betahaken. makaten ugi brayat ingkang katunggilaken dening Gusti. Saben berayat kedah ngupati nyumrupe menapa ingkang dados kersanipun Gusti sarta ngecakaken wonten ing gesang bebrayatan. Ing riki kita nampi tulodo saking Rasul Paulus inggih menika supados ing gesang bebrayatan warga ning prayat tansah Monggo kita nyuwun dumateng Gusti supados keparingane kawicaksanan lan kawruh kasukman supados kita mangertos lan saged nindakaken karsanipun Gusti satema brayat kita tansah karenan ing ngarsanipun Gusti Allah. Amin. tunga saged dados sarana tumrap saben tiang nyumupi karsanipun Allah sarta nampi kasantusan ngecek akan karsanipun Allah ing gesang berba berbayatan Semoga kita Thetunga mukipatuko nyagetakan kaula sedaya angin kalau Kalo tu momen ing thetungo supatus Kaula mengegertosi kersa patuga muki patuka ugi nyagetakan kaula sagedtungga akan braayat Kaula sederek-sederek pasamoan ingkang nila akan katresnan Kaula dateng sesanes kados ini patuka, sampun ngesnani Kalo Amin